ਕੁਰਾਵਾ ਕੁਰਾਵਾ ਮਰੇ ਨਿਆ ਨਾ ਕਹਵੇ ਗਰ Aho man Kahanggro Srusumbar Lindu Bumi Gunjing Kumaludu Guntur Kato Humokang Jolonidi Lumambak
Tong lumembak penyu kumambang tuhu sang Wisnu Bathara. Tuhu sang Wisnu Bathara arsa ngebur bumi kung. Paman Patih, Paman Patih Sengkuni, kulo menika putra paduka ingkang nalika semanten kulo dipun jomplang kegenjot lan pun Bratasena ngantos dumugi negari Kamboja. Nami kulo Prabu Hasta Ketu. Kulo paduka putra paduka ing Binggala, nami kulo Prabu Urahadbala. Kulo inggih putra paduka, nami kulo Prabu Tropongbang. Kulo Prabu Lumaris. Putra paduka kulo pun Satru Jaya. Kulo putra paduka pun Kartipeya. Kulo putra paduka pun Matarkas. Kulo pun Surya Basa. Lah kok jebul Kurawa ki sing neng kono-kono kok bagus-bagus ngene ya. Kurawa sing neng luar negeri kabeh kok do dadi ratu gagah-gagah. Sing neng kene iki barakane kaya ngene. Lha kula wan. Kula putra Jagadika Janaka Ngastina. Kula menika bojone Gati nyaduk dawuh. Niki pelang Bilata Yuda campun kawiwitan man. Kulo ngentos siji meneng senopati wan. Lah man. Putra sing andika pun Dursasana. Lah inggih nyadong dawuh man. Menapa kulo sing ingkang kapiji jumeneng senopati man. Lah kulo man. Kulo putra cing andika Raten Bandara Mas kos mirah anu kleru anu kos titraksi nyandeng wis dinteni liyane nggih kesuwen dinteni liyane anak-anak kungger Hasta Kestu Rahadbala kabeh para kadang-kadang anak Kurawa Bratayuda saiki wis kawiwitan ingkang kaju menengake senopati ing pesanggrahan Bulu Pitu yaiku gurumu Kakang Penemban Begawan Durna. Lho. Ah, syukur mangayu bagyo. Bapa Durna. Iki wis ora uwah lho lek omongke duren. Nggih, Man. Kakang Penemban Durna kang saguh dadi senopatining pesanggrahan Bulu Pitu manjing Tegal Kuru Kasetra. Iki mau Kakang Penemban Durna ya wis duwe murid loro. Ingkang suka sabiyantu yaiku Prabu Gardapati lan Prabu Warsaya. Lajeng gelar perangipun menapa? Lajeng gelar barisipun menapa, Wan? Miturut pangendikane Kakang Durna, gelar baris yaiku Cakra Buyuha. Kakang Penemban kang ana ngarep diapit Warsaya lan Gardapati. Para kadang-kadang Kurawa kabeh dadi rujining Cakra Baswara. Dene sing ana petite yaiku anak Prabu Duryudana lan Sang Prabu Salya. Ih, ngestuaken dawuh. Mulai mengaten benjing menapa bidalipun aja dadak ngenteni layu dina ayo mangkat dina iki. Mangkat dina iki nggih ngestuaken dawuh. Bata Yuda enjing bidal gumuruh saking jroning praja. Kong kong ingkang palaka swabra blusananira. Lir Surya Wekdalira saka ing calon iki
arsa madangi jagat tok mungop mungop aning pak sapucaing wukil merbabak bang sumirat neng soroting surya mega lan gunung gunung ing Pandhawa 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 Kalman.